dekem ning kono iki lapo? Heh? Wedi apa? Engko nek njaluk saweran nak tak sawer, ha? Mboten apa-apa. Nyawere sithik-sithik tapi mengke temtu nggih. Nah, nggih. Monggo aturan. Oh,
to wau. Dereng dar. Mpun diparingi kopi napa dereng? Dereng. Dereng. Bu nyuwun kopi. Dek Tirta nyuwun kopi kowe rewang apa ora? Aja bali sik ta. Nyanyi sik pecah 1000. Keledang, keledang, kae tekan, pranyata janjine, dengan cintrawati, kelelet, melet wisa, saupang Pak, nggih. Matur suwun. Mangke malih mboten napa-napa. Soale iki ya akeh kok.